Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumah itu sudah ramai pol. Rewang-rewang. Ini bos. Ini bos, biar. Ini rawon. Rawon. Iwak. Iya bos. Ini masane jan jos lan iki. Rawon nih. Rame bos ning jero. Iya bos. Nah, iki lanang bos. Apa bos? Arep ngomai dhuwit tapi bos. Iki lanang iki ponakku iki. Kok ngayu. Lanang wedok lho. Katane kero ya. Gak iki yo ngane ya anake iki gak iki. Iki lho. Lha nang masuk kuwi men to. Duit wis akeh nang omah. Di sing padha. Ngene iki lho. Bisa. Mbak, wis umur kan, Pak? Oh. Turun kaki dia. Rasane mbak Uteman. Ya menak pra nang Surabaya. Enak moh tutup. Yo. Iki kan Yo jigono. biar wae. Iki lho, iki lho wong iki lho. Iki lho, iki lho wong. Iki lho. Iki lho. Bu, kuncine sepeda iki, Bu. Iki lho. Kene kuncine iki. Dasar duwe tomblok. Duwe tomblok. Anak pekok iki. Iki lho. Lah yo. Kelak. Nah, iki seger yo ya. Mas seger ya rawon itu. Kurang irang. King kelajane kurang irang. Lahirnya tambah apa ya? Masa kurang irang banget? Kurang. Kurang. Gak ditampeni. Duduknya Duduknya tak guleng. Ini mbak. taranggone sawempit kok. Gulanya iki lho, Mbak. Kurang lembut, tapi ya gak apa-apa. Terus kadang Soalnya kene iki mau Bu adake bojo. nah, lagu apa tapi? Waalaikumsalam, wis jam mangan. Iso-iso, Bang. Sego karak kae. Wong ora nganu kok, gawani popo kuwi. Oh, memang kae. Karep adang lah, Bos. Jagung. Kurang kira gak apa-apa sementing wis rasane kok. Apa belum gremeng apa tablo. Iki lho rawane kurang ireng. Ya kurang anu to, kurang apa kae? Luwak. Kok kae iki gak apa sing elek. Wes, oleh masak iki kita Mbak. Hah? Apa? Kak, tak mangan kerupuk ya? Wes sarapan beras. To. Menaru tak sambel apa? Nawi jam Kok gila enggak? aku kayak gula aku tak perlu terus. Ya aku ngetan ya, jalo ya. Enggak anu. Aku lagi jak pengen ngengkel to. Wah, sekolah ngeser lah. Bareng-bareng to. Nggak. Iya. Sing ngomong pisik. Tadi kayak. Ya, melu mak sih to. Kene. Melu takok mak sih. Kamu lah maksudnya. Kamu lah ya. Aduh banget. Iya. Mas ya. Toko awan balik nih. Aku mulai besok ewangi gak apa-apa ya. Dulu aku 200
Ora apa-apa ngeluh. Lagi iki lho ki mangan telur iki. Nek, tambahin nek. Iki mandi Enggak jadi sarapan sakit kan, coket kan. Ngeluh. Apa nih? Kompor dia. Ya kompore kok wedi ora bledos lho kok. Eh. Koceng ki sapa to? Nyang, karo Jadi- Yowani. Jadi Pak saya kacang wi kacang dulu. Oh, bayar ini kono. Gede iki ya. Perawan bos, bos itu perawan buat kanggo Suwae eneng luwih ning kok kuwi eneng to. Suwae akeh suwae. Goreng lombok bos gitu. Tuh. Tomate cek ora tomate. Tomate cek ora yo. Tomat. Yang langsung. Siapa sih ibu mangan iki? Oh, itu party ya? Ya, iya. Ya, lega dikanone mbrambang ya wong. Kayak nanti kayaknya bidang menang. Lho, rawone lur. Nah, dan kayaknya juga. Rawone kurang ireng. Dirasane sik piye masakne Mbok Suti? Aku ki marah sing menyek. Aku mau loro ora bisa puyuran. Lah dirasane sik. Wes, Sambelé ki apa? dirasane sik jajal. Lho yo to. Berapa? Dirasane piye ngono. Aku lan tuku mas setengah kilo. Iki didowok kuwi. Dirasane sik. Tomat ning kono enek. Kuwi tomat lho wi. Rumangan kok seger iso dadi dianu ki aku kok yang iki. Dirasane sik piye? Menune piye rasane menune? Mas, arek mangan ki jos. Lah teh ora. Banyu enggak, ora pakai banyu. Alah mangan lagi sak sendok ae kok banyu to. Ngono lur. Yang padha sarapan se. Sarapan se sing Ya Mas Enem. Men mangan sik lho. sarapan se ya. Dan ibu saya. Ya mangan sik ah. Men mangan lho. Mbane gremeng kok. Ya mangan sik ah. Marai ra nunggoni ramena lho. Jadi kayak yang padha gas yo ngono kuwi. Saking kok mungkruk karo ora lho. Kompore kok padha. Yo ora, hanya sing kok utang-utangan. Ya mangan sik. Kon mangan lho, ya mangan sik kok. Dar kemana dar? Kok tibane brambang yo ngaku kok. Yang mangan. Jos, Blok. Jos, ngono apa ya? Sing masak erong sarapan no. Yo. Piye to iki? Kok mentane sing masak butuh mindang mangan. Kok yo. Gurih ya sih. Lah ya kurang irang banyune. Rasa ireng-ireng, ngono ae rasane enak to. Bu Parti. Wis enak jarene Jos. Enak jere. Enak, cuma Mangan, Jos. kurang ireng. Ngono lho. Irang apa aku belanja. Ya, ya kuwi lho. Ya ta? Wah, kira apa aku? Ya ya, Pak. Iya kan, Bu. Wis nanti entekne. Angger mangan ora tau mbok entekne kuwi piye to jane? Dan sarapan sik. Mangan, Bang. Enggak enak, Jos. Kalau tukang kurang ireng tau enggak yang ini kita coba beli.
rawan iki. Nah, wes kan lor di vlog hari ini ada acara kirim doa ya. Apa ya? Mantap. Melon lah, Nek kok